Sesarengan kalian dening BOG lan uga kalian dening Arijaya Audio Sound System Profesional lan uga Lensa. Satu persembahan ada Sang Bujang Ganong dan juga ada dua pembarongnya Indonesia Thunder. Siap syukur. Para prajurit para tamtu makan sampun kondang kaloko ngemba busana pating cemlorot pating kumlebyar busananing ingkang badhe sowan wonten ing kawasan Banaran ing sapelu panglibur dhateng masyarakat wonten ing kawasan Banaran wonten granipun Kanjeng Baba Herus keluarga lo wash Patur sembah sungkem kawula kagem dening nyidanyang wonten ing kawasan Banaran. Lan uga amit sewu sing babat alas dusun Banaran. Kawula Sang Bujang Ganong amit sewu permisi badhe paring panggur wonten ing kawasan Banaran. Lo, was. Yo. Alon lo. Sampun paripurna Sang Bujang Ganong kang sampun nyekar wonten ing kawasan Banaran. Kalajengaken barong kaping sepindhah kang warnanipun abang ijo kuning kang badhe sowan wonten kawasan Banaran. Lho. Warga BOG. As Ancala lo as
Ah. Ancala. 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 Arijaya Lensa. Oh. Oh. Tata titiwancining dening mangsa rendeng mangsa katigaraya ana alam kang bebrayan lan uga ana alam lelembut ana wujuding demit komat kamit banaspati kang golek patine manungsa ana wujuding setan kang gentayangan lan uga ana setan kang gentayangan penggaweane Buddha para manungsa ana wujude manungsa arane Ki Baba kandheng rumenteng karo Ustad para kyai para alim ulama maos japa mantra kowe bakal musna lo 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 sampun paripurna kenging japa mantra saking Ki Baba kalajengaken barong kang nomor kalih kang warnanipun abang ijo kuning kang badhe sowan wonten ing kawasan Banaran lho Guna Jaya Warga Bilge lo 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 ah was yo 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 lo was yo Lensa was Tata titiwancining dene mangsa rendeng mangsa katigaraya ana alam kang bebrayan lan uga ana alam lelembut ana wujuding demit komat kamit banaspati kang golek patine manungsa ana wujuding setan kang gentayangan penggaweane Buddha para manungsa ana sang wujude Ki Baba kandheng rumenteng karo Ustad para kyai para alim ulama maos japa mantra kowe bakal musna ing sasampunipun japa mantra saking Ki Baba kalih bareng kang badhe kandrup wonten ing kawasan Banaran
Ancala Guna Jaya. Lho. Sunana miltaning makarya ana kahananing sang bujang kanong lan uga kalih barong yen nyaujene kanusantara kang sampun kondang kaloka yen ana kasatriyaning kawula muda kang kadhedayana ing kawasan Pulau Jawa ingkang sampun kondang kaloka ana ing kawasan Nusantara. Yen ana sang wujute sang bujang ganong lan uga kalih barong Guna Jaya lantaraning Ancala. Ing sasampunipun kenging japa mantra badhe gandrung ana ing kawasan daerah Banarang. Para pesinden cacalan uga Mbak Ratno ayo padha jejogetan nang kawasan Banaran wonten griyanipun Mas Heru lan uga Mbak Nani mumpung ketemu Ari Jaya lan uga Lensa kairing tetembang lelagon campur sari Taman Juruk kang dadi jejogetan. Ayo yo kancane yo dipikirno kok keting aku. Heeh. Alon ya le. Yen ana bujang kanong kakaprakoso bocah cilik ganteng rupaning badhe nyekar salto-saltoan alanya le lo was le rene lawang aku main sinekakno iki Mas Heru karo Mas Sueb ya to
kudu ana saltone. Salto. Nah nek awakmu ora iso salto, aja melok badute gomblo. Lah aku dikon salto. Iya. Alah. Iso tagak. Salto ta? Iya. Iso pokok dikei contone sik. Bakake dikei Contoh. Mumpung diliput karo Lensa Production. Lensa Production. Sing disesepi karo Dene Mas Heri. Heeh. Sangka ndelek Tekung Lamongan. Ya. Sik dikei contoh karo Mas Alpin. Mas Alpin. Ya, Ha-ha. iki bapakne Cina, ibune Jawa. Ibuke Jawa. Makane nek nggo BO gigi celuk arek gak patek Jawa. Mergo bapakne Cina, Cina, ha-ha. makane gak patek Jawa. Lah Ya iki- untung gak sapa pasar. Lho. Kene le. Ngebeki tiang Ha-ha. listrik. Ya. Pundi? Oh iki bener arek ya kuning kaya bapakne. Nggih. Kok nyajan ya mbokne, mbok ireng kaya sawah. Lho. Selamat gak nelong pisan ngono. Lah iya, sik le. Nggih. Awakmu iso salto napa mboten? Saged nggih? Oke. Musik. Yen ana bocah ganteng kang pinaringanipun asma. Bapakne Cina, ibune Jawa. Jawa. Alon le. Alon le. Turunane Cina pinter salto. Lo. Tepuk tangannya mana dulu dong. Hebat. Jenenge Mas Alpin. Juara 1 no Icon Mall Kota Gresik. Sing nomor 2 sing dewingenane viral no IG, Instagram, no YouTube, no Facebook, no status WA. Bocahe nelebok 4 meter diumumno mlebu nang rumah sakit mboten. Niku namun atraksi kemawon. Le iki pinaringan asma Mas Niar. Mas Niar, sampeyan iso salto napa mboten? Oke? Musik. Ayo. Yo. Yen ana bocah ganteng Niar kang pinaringanipun asma. Bocah ganteng kakalan prakoso. Wasle. Wah, alah. Ada cium jauh barang. Ya dadah. Ya, dadah. Oh, mak, dadah karo bapak. Ya, le. Ora apa-apa. Alon. Alon le. Kasatriyaning kawula muda kang kadegdayana Nusantara. Tak kira salto malik tok. Yo. Alon le. Wash. Lo. Ah, lo.
Lo. Ah. Ah. Alon. Dos. Oh. Wash. Tepuk tangannya mana dulu dong. Hebat. Tinarian asma Mas Niar. Bocah dukur ganteng. Saltone ya benar. Keripik gedang padha sukun dididang pokok sing penting padha rukun. Engko tak sodok lho kok. Bisa. Kaya arek-arek ku malu. Saltone siji penculit-penculit kaya kodho ijo. Sing nomor loro penculit-penculit kaya bedindang. Penculit-penculit. Iya. Iya. Dek, iki jenenge Firman. Engko nek gawe salto ayo disurah ya rek ya. Ya rek ya. Awas kon. Iya. Ya. Yo. Ya. Alon, iki jenenge Firman. Lo. Yo. Hehe. Lo. Yo. Ya. Ye. Oh. Yo. Yo. Sik. Kon niku tak kongkon salto. Lah apa kon gareki dhuwitmu ilang ta? Golek ancang-ancang. Apa? Golek ancang-ancang sing enak. Rek, wong ancang-ancang kok riwa-riwi. Niar manggo kono tok wis cukup. Iya. Alpin nduk kono tok ya wis cukup. Lah kon kok celula-celulu padane kelangan salto. Dompet ae. Berarti pisan tok. Ya pisan tok, salto. Langsung salto. Yo. Yo. Lah apa kon celula-celulu kelangan dompet ta? Ayo. Musik. Yen ana bocah ganteng Firman kang pinaringanipun asma arek dadan nanggone ibu-ibu. Tepuk tangannya mana? Iya, pendukungmu akeh. Alon le. Yo. Tepuk tangannya mana? Hei. Up. Hei. Salto. Tepuk tangan ya pisan ae. Nah, tepuk tangan terus ayo kemeng tangan ibu banaran. Salto. Salto. Apa kon jahat didoro? Soto. Salto. Salto. Salto ta. Jungkir balik. Muga-muga liwat logo kopok temen kon. Ojo. Kon niku dikongkon salto gak dikongkon tepuk tangan. Bisa tak gak? Gak iso. Kaya kumang lho rek, penculi-penculi kaya kodho ijo. Iya. Penculi-penculi kaya bedindang. Ngono lho rek. Gak iso aku. Eh? Isoke nyanyi. Iso mau apa? Nyanyi. Nyanyi apa? Yo nyanyi sing viral-viral ngono iku lho. Wadah. Wong delok potonganmu sak meter gak jangkep. Oh, Apa maneh iso, kon duwe swara enak ta? Don. Iso, Yo iso. Nyanyi apa sih? Menetes iku lho. Apa? Lagune menetes. Oh, lagu pop. Lagu pop, Oh, lagu viral. lagu sing viral menetes viral lho. lho. Rek. Ya. Ayo, musik. Inilah sang bintang tamu kita Firman Iya. menyanyikan dengan sebuah lagu Menetes. Musik. Lincah. Iya. Ayo, Dik. Iya. Kon iku nyanyi ya. Lah apa kon kok kena stroke? Lah gak ono ababane kanggo mlebu. Ki ono tandane mlebu. Tandane mlebu. Tuntung dang langsung mlebu ngono Mlebu. lho. Tuntung dandang mlebu. Langsung mlebu. Ngono lho. Ayo, ayo. Tuntung dandang. Tuntung mlebu. dang mlebu. Ya. Musik. Nang kok jange nandi Nyanyi. Aku malah ngomong sih. ngomong apa? Aban-aban nonong kok aku ndang tak mlebu. Astagfirullahaladzim. Gak ngono, weh. Apa? Nyanyi. Le. Oh, mlebu nyanyine. Ya. Oh, tak Kudu salah. mlebu wong mrono goblok. Mario mlebu. Ayo, Mas. Lagune apa, Mang? Menetes. Menetes. Iya. Musik. Mumpung diliput karo lensa. Tes. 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 Firman. Tes. Tes. Man. Tes.
Oh. Tes. Man. Kon kok tak banting lho kon. Lha apa? Kon niku nyanyi lah apa kon kok tes iku lho. Lagune mang apa sih, Om? Menetes. Lah iya aku mang nyanyi lagu apa? Tes, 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 tes. Astagfirullahaladzim, Tes, kok jek ana umat sing kaya ngene lho ya. Kayak bener. Kamu bisa nyanyi tak gak? Aku. Sampean. Ha iki lho percaya mang Iya. duet karo Caca karo Mbak Retno Iya. barang. Duel lagu Kawin Mangko, kontrak iya. caping gunung jelas enak. Ayo, Lagune Lagu apa? apa? lagu barat. Barat. Ya iya rek. Lagu Inggris. Teko Lagu Inggris pop lah. maneh. Lagu teko Inggris. Oh, alah lagu pop. Apa? Musik. Lagu barat. Cumi langseng ngono kuwi. Oseng. Ayo musike. Oi. Dadi. Dadi. Hup, sik lah. Gigi, sabar. Mangap. Mangap. Wah, Iya, lu ngono enak tenan wis. beket Enak. tenan. Enak ya. Benono. Enak. Sik. Sik. Hop. Sik ta. Kok gak menetes blas lho rek. Diombe. Kon wis diombeni ngono lho, Rek. Lho wong wis ngono lho. Seger ya. Seger. Enak. Kon gak salah bolongan ta? Lho kok salah bolongan ya apa sih? Kok gak krasa belas sih? Lho wis dikek kok mangke ngombe ta gak? Lho lah ya wis ngono kok iso. Ayo coba Iya Ayo. kalong ya. Ayo. Menyanyi Ayo, saiki. nyanyi. Ya. Masalah, Rek. Kapan mas? Hoi. Inilah dia lagu barat, Bro. Wow. Ayo, menyanyi. Nangkon kok emang kecemplung banyu kok pluguduk-pluguduk Kebanteran. apa nih? Danu kebanteran. Kendange. Iya. Danu, mangan muntek telung piring. Nabuhe kaya nggo jublang ae. Sing enak, kalem-kalem Dan. Kalem-kalem ae. Ayo gak kau drogi mimi iki kon. Iya. Musik lagu barat ya. Sik ta. Kenan. Kon kok wong ngerang semi nduk kene sih? Kena rek. Hah? Kenan. Kendange. Iya. Jaluke kaya sedengan. Danu. Sedengan. Oh niku banter ke banteren, kalem ke kalem. Lah iya. Angkatan sedengan ae kendangmu. Angkatan ngono Angkaten, lho. angkaten Yo, kendangmu angkaten. iku angkaten. Ayo, musik. Ayo. Sedengan ngangkate. Angkaten. Yo. Lagu barat lho ya. Barat. Wus. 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 Hop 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 hop. Wus. Sik. Hop. Nang nyanyi ora? Nyanyi yo. Yo, wis nyanyi ku Mang. Wus. Sik ta, judule mang apa sih? Barat. Barat. Lah Ro kok barat tariko. apa? Kok wus. Wus. Wah, barat ta. Alah. Arek Kok tambah gak gendeng, arek gendeng. tutup Sik belas. sik ngene ae. Sarene sampun dalu. Iya. Iki gara-gara awakmu. Iya. Iso salto tak gak? Salto. Ya. Iso. Adek gak iso tak pateni Kok begini ya. arek mau? Iya, Kok soalnya iya? dilipet karo Iku, lensa. lensa. Ya ayo, musik. Yo. Aduh, Dek. Yo, yo. Arek iki potongane kaya ngene. Yo, yo. Weh, nae. Sik, coba bisa. itu. Iki lho. Iki lho. Oh, enak dek ngene-ngene Mang ya. Ayo. Iso ta, ayo. Ayo. Saya coba sih. Kok gak muni? Loh, makane
sik Hei, tangan tekan kuali. iso. Tangan iku kuali gak ngene. Gak ngene, Nah, ngene lho. Nah, yo Makane ning kene iso tung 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 nek kene kuali. tak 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 Tot. ngono. Iya. Ya. Ayo ngene. Astagfirullahaladzim. Ayo, contoh Alamu. sing enak kan. Ya. Hei, ya gak ate iku. Buntutmu Lah apa kon ate iku? buntutmu nggo mburi ae apa kon dekengan. Lah yo. Aku Wis seruntut. seru kanggomu ya aku perasaan goblok. Serem gendeng. Aja. Ayo, musik. Ya. Iya. Ayo, salto ya. Awas hati gak salto. Lo. Yo. Hehe, as. Lo. Konci mentolone sih. Ayo. Raine kancamu kok bobo-bobo iku. Aja leren kono ta. Sing bener leren di. Leren kono lho. Oh, salah nggonmu. Kon iku salah nggonmu iku. Ya kono. Kok Ayo, musik. Hehe, pas. Ah, le. ya. Oh. Astagfirullahaladzim. Abape ambu tebon ya. Ambu tebon mangan tebon wong kok. Lah iya, lokno. Kon niku wong ndok kono gisalana ndok kene gisalana sing bener ndondi. Ndukur. Ndo. Om. Mau dipadakno karo iki lak welek ya. Ya. Saiki nggo wanteng. Nek gak percaya takono wong Banaran. Aku ganteng ta elek. Kon malah gilekno elek pertama. Saiki ganteng. Rambutmu sik, rambutnya sik. Ya, rambutnya. Astagfirullahaladzim. Kaya pengumuman, ben menawa bedhese wong Banaran ana sing ngucul. Kok bedhes nang apa? Wong. Ya. Aku ganteng ta elek. Tibae yo pancet mblejet. Aku ganteng ta elek. Ya wis. Dek, iki gara-gara konco eman. Kon iso salto tak gasing? Iso ya. Ya aduh gasing tak pateni. Dik, Firman kene gaso salto ayo disura ya re yo. Yo. Ya re yo. Yo. Musik. Asik. Yen ana bocah ganteng Firman kang pinaringanipun asma. Alon. Yo. Lo. Tepuk tangannya mana dulu dong. Lo. Lo. Wash. Lo. Oi, lo. Wash. Lo. Lo. Pedes ya. Ya wis, iki mang atraksi saltone sampun. Lah iki sampun jam 09.00. Iki acara resepsi dimulai dhisik Mas Heru karo Mbak Nani karo anakku Bilkis wis wani ya.